Ayo. Yo. Ayo. Lah wes lah. Wes. Sabda. Sabda paniteramu. Prisliramu. Wes berarti. Nganti rampung. Wes puas durung? Hah? Coba kini coba rene ya. Boyokmu tak kendokke sini. Lah ngopo sih? Mau ana kunci iki lho. Ben ngopo? Saya kene kaya kekencengan. Nek dikendokke wah, tak dudat. Engko nek ambyar piye? Pun piye? Aneh-aneh wae. Wis ya. Tapi. Sampun, matur nuwun. Ya.